nyuwun ditipalila dumateng ing sami rawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lumintuning putiasta saking Gusti Allah ingkang mbawikan ambabar kabingahan katentreman minggahipun kabagas warasan tansah kajiwa kasarya caket rumaket wonten hangga panjenengan Jaya dalasan kula Allahumma amin. Nuwun katur dumateng pini sepuh sesepuh haji suwe ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing manembah ingkang panas pinundi saha kinabeten. Katur dumateng para tamu kakung saha putri ingkang sadhu kula beteni langkung-langkung dumateng bapa besan sak pangombyong ing sang sadhu kula beteni. Sakdereng kula matur monggo datan katalumen ngaturaken puja dalasan puji syukur wonten ngarsa dalem Allah ingkang mawikan awit saking rahmat barokahipun katitik ing ari kelangan pargian luh mantu ing wanci siang menika kula dalem semani tasih dipun manunggal kanthi kebaing kabeksan Allahumma amin. Nuwun keparang matur kula menika sulihipun Kang Mas kula Rismanto Dasan Garwa kinen matur wonten ngasaripun Bapak Sutrapsila sarjana pendidikan minangka sulih sarira panjenenganipun Bapak Joko Widarto. Wontene atur kula ingkang pungkasan panjenenganipun Bapak Rismanto lumantar ngaturaken pambagya wilujeng saha ngaturaken wilujeng sarawuh mboten katalumen panjenenganipun Joko Widarto lumantar Bapak Sutrapsila ngaturaken salam taklim kula tampi kanthi wasilah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia samudayapun tansah manggih bagya mulya rahayu ingkang sedaya basuki kang esti. Atur salanjutipun mbok pilih panjenenganipun Bapak Sutrapsila sarjana pendidikan sing gati ngaturaken temanten sarimbit ingkang asma anak Mas Bagus Arya Manggala Putra putra atwanipun Bapak Rismanto dalasan Ibu Ismiati pidalem jajar RT kalih RW 6 Kecamatan Lawean Surakarta Hadiningrat ingkang kala wingi sampun kelampahan ijab kabul kalian anak ayu Roro Denisa Oktavia Widaryanti putra kinasihipun Bapak Joko Windarto dalasan Ibu Tuti Paryanti pidalem Dono Hutan RT setunggal RW Gangsal Kecamatan Ngemplak kalebet Kabupaten Boyolali. Temanten sarimbit ingkang pun atur Bapak Sutrapsila sarjana kula tampi kanthi suka pingahing manah ing mangke tumuli badhe kaparya kasyada ngunduh mantu. Nderek bengah mugi-mugi temanten sarimbit ing mangke anggen lumban wonten madyaning bebayan agung saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Anggenipun masyarakat teman sarimbit ugi kinantenan buwuh ingkang werdinipun kula boten mangertosi ing mangke ugi kula kanthi suka pingahing manah ing mangke tumuludi badhe kula aturaken dumateng Kang Mas kula Rismanto. Nderek mugi-mugi anggenipun bepisana antawisipun Bapak Rismanto dalasan Joko Windarto saged santun saged sae rumaken. Ingkang salajengipun mbok pilih pargian ing mangke sampun paripurna. Panjenenganipun Bapak Sutrapsila sarjana pendidikan sak pangyon nderek pamit kula hanung saged matur ndhelekaken wujeng kondur mugi tansah mangke bagya mulya rahasia senega dumugi griya soang-soang. Mbok pilih mekaten yang saten wonten klentak lonten atur kula nyuwun agung samudra paksama santen kupat gulanipun Jawa simpenten krawat kula nyuwun agung samudra. Wabillahi taufiq insyaallah wassalamu warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lulur Saharjo menggah lampahing atur-atur panampi.